Assalamualaikum, sugeng rawuh ing video pasinaon basa Jawi. Materi ing video iki yaiku ngenani cerita cekak utawa sing sering diarani cerkak. Apa sih cerkak iku? Cerkak utawa cerita cekak yaiku cerita sing isine ringkes, prasaja lan ora mbutuhake wektu suwe anggone maca. Dadi, cerkak iku isine fokus ing sawijine paraga sarta sawijine kedadean sing dirasakake paraga kasebut. Cerkak nduweni unsur pamangun. Unsur pamangune cerkak kaperang dadi loro, yaiku unsur intrinsik lan unsur ekstrinsik. Unsur intrinsik yaiku unsur pamangun cerita kang ana sajroning cerkak kang nyengkuyung anane cerkak. Unsur intrinsik dumadi saka tema, latar, alur, paraga lan wewataan, sudut pandang, lan amanat. Nah, saiki ayo dionceki siji mbaka siji unsur intrinsik cerkak. Sing kapisan yaiku tema. Tema yaiku pokok masalah utawa dasar saka sawijine cerita utawa gagasane cerita. Sing kaloro yaiku latar utawa setting. Latar utawa setting yaiku nerangake papan panggonan, wektu, lan swasana sajroning cerkak. Dadi, latar utawa setting iku ana telu, yaiku latar panggonan, latar wektu, lan latar swasana. Angka telu yaiku alur utawa plot. Alur utawa plot yaiku dalane cerita utawa rerangkening cerita saka wiwitan nganti pungkasan. Alur cerita cekak ana telu, yaiku alur maju, alur mundur, lan alur campuran. Alur maju kuwi cerita kang runtut saka wiwitan nganti pungkasan, ora ana pengulangan wektu. Dene alur mundur yaiku oleh nyeritakake biasane dijujuk saka pungkasan. Nalika wis arep rampung, banjur mbaleni cerita sadurunge. Dadi ana mbaleni wektu sing wis dilakoni. Banjur ana uga sing diarani alur campuran. Alur campuran yaiku gabungan antarane alur maju karo alur mundur. Dadi, ceritane bisa diwiwiti saka wiwitan, banjur ana mbaleni wektu sing nyeritakake jaman biyen. Sabanjure yaiku paraga lan wewatekan. Paraga yaiku pawongan utawa tokoh sing ana sajroning cerkak. Dene watak yaiku sifat utawa karakter saben paraga sing ana sajroning cerkak. Ada dasar watake, paraga diperang dadi telu, yaiku paraga protagonis, paraga antagonis, lan paraga tritagonis. Paraga protagonis yaiku paraga sing tumindake becik utawa bener. Paraga antagonis yaiku paraga sing tumindake ala. Dene paraga tritagonis yaiku paraga sing nengahi antarane paraga protagonis lan antagonis. Unsur intrinsik sabanjure yaiku sudut pandang.
Sudut pandang yaiku carane panulis nyeritakake cerita. Sudut pandang iki bisa didelok saka ukara kang digunakake pengarang. Sudut pandang iku kaperang dadi loro, yaiku sudut pandang wong kapisan lan sudut pandang wong katelu. Sudut pandang wong kapisan bisa dititiki kanthi panganggone tembung aku nalika nyeritakake ceritane. Dene sudut pandang wong katelu bisa dititiki kanthi panganggone tembung dheweke utawa nganggo jeneng wong. Kayata Budi, Ani, utawa jeneng-jeneng wong liyane. Unsur intrinsik cerkak kang pungkasan yaiku amanat. Amanat yaiku pesen kang disampaiake penulis utawa pengarang kanggo wong sing maca cerita supaya bisa dadi patuladan kanggo urip. Amanat biasane bisa diarani pesen moral. Unsur pamangune cerita cekak kang kapindho yaiku unsur ekstrinsik. Unsur ekstrinsik yaiku unsur pamangune cerkak kang ana saknjabane cerkak. Ora nduweni gegayutan langsung marang pamangune cerkak. Unsur ekstrinsik ing antarane yaiku nilai-nilai sakjroning cerita. Tuladhane kaya nilai agama, budaya, politik, lan ekonomi. Banjur unsur ekstrinsik uga bisa saka pengalaman uripe pengarang. Dadi, cerita-cerita cekak biasane ora adoh karo pengalaman uripe pengarang. Sing katelu yaiku kahanan sosial nalika cerkak dianggit. Dadi, cerita-cerita sing ana ing sakupenge awak dhewe utawa sing ana sakupenge pengarang iku bisa didadekake sumber utawa ide cerita sing arep ditulis. Nah, iku mau jelentrehan ngenani cerita cekak, mligine ngenani unsur intrinsik lan unsur ekstrinsik pamangune cerita cekak. Cekap semanten atur kawula mugi-mugi manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.